Mardi piye sing luar biasa Mas Gareng. Nggih. Tegese wayangan awake dhewe yen melu nyengkuyung sing kaping pindhone ora baen-baen ngaturi bintang tamu wae adoh papane saka Sulawesi tekan kene. Nggih, ora mung bintang tamu saking cedhak-cedhakan, Pak. Kepara adoh saking Sulawesi. Ngendi? Sulawesi. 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 Heeh, nek Suwal iki kathok kok iki. Oh, Lah kathok wesi iki ya piye? kathok Wesi. Sulawesi, Pak. Nggih. Monggo tepangan liyen kalian Mbak Elisa Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Pakde, sugeng dalu Mak Cange, Sugeng dalu. lan Nggih. Pak Tantun. Nggih. Ngaturaken sugeng mugi pinangge wilujeng nggih menika nggih. Sehat. Sedaya kemawon wonten Bonowaren. Napa niki wau desa napa? Desa Jonggolan. Jonggolan. Jonggolan Nggih. ingkang saged makempul Mak kempul makem. apa ini melumpuk wonten mriki lenggah mirsani ringket wajucal dalu menika kula ngaturaken sugeng dalu. Paham Iya, Reng. mboten, Pak? Paham mboten, Pak? Jenengan, Pak, Bu. Paham nggih Pak nggih. Oh, pirsa nggih, niki wau pirsa nggih. Ngendika napa ngoten mangertosi nggih, Pak nggih. Nggih, mboten ketang capet-capet. Capet-capet sagaduke kula nggih saged anu nggih ngertos nggih. Capet-capet. Capet-capet. Ora capet-capet. Nggih. Ya dimaklumi wong mboten asli made in Jawa. Nggih menika kula istilahnya dicoba Jawane kepi aku tuh mempelajari terus budaya Jawa tuh tak pelajari secara apa ya mendalam semakin jero yo kok saya jembar saya jero kok saya jembar gitu loh. Saya jadi begitu saya Budaya jero. Jawa tuh kayak gitu. Loh, Pak Tantut. Piye? Di budaya Jawa ki saya jero ki saya jembar. Iya, saya Jero meneh ki jembar meneh, Pak. Enggak ada habisnya dipelajari. Contohnya iki kaya ngene iki. Iki aku mumet Pak Degareng. Tadi kamu jaljul kasih sangu Uang. kan, kasih uang kan. Iya. Nah, aku enggak Pak Tantut. Aku lagi stres. Karena Lah yo iki kakean nyumbang uang Juni ki akeh banget wong mantenan aku mumet 10 15 undangan aku pegang itu. Akeh wong manten aku yo bingung wong Jawa sadurunge suro kok do mantenan kabeh ki ngopo ngono lho. Ya, memang terangno Reng, kowe dadi wakilku Reng. Bingung aku. ning mbok menawi anggen kula nerangaken luput nyumpang ngapunten lho, Pak. Ora apa-apa. Jadi sebelum Suro, Cahayu, sebelum bulan Suro, itu masyarakat Jawa memang banyak yang mengadakan hajatan. Mempercayai Karena Mempercayai. diyakini Nah. bulan sebelum Suro itu bagus untuk menggelar hajatan. Pernikahan. Perjodohan. Iya, apapun. Oh, Nah, nanti ngono. kalau bulan Suro, Ya. itu biasanya kalau orang Jawa itu tidak ada yang punya hajatan. Khusus nikah. yang punya hajatan adalah keraton. Oh gitu. Ya aman lah berarti kantongku nek Suraya. Iki menurut aku loh. Iya gitu ya. Ora apa-apa. Beda karo menurut penjenengan Mas Pak Tantu. Kalau- Ora, aku yo padha kowe kuwi kok. Ya. Ya Yes. itu tak pelajari kok mesti Iya. ada bulan-bulan baik untuk menikah mulane kok aku nyumbang wae dino bulan Juni iki lho. Oke tenan lho Pak Gareng. Nggih, nggih. Itu ulem oke. Uleme oke tapi Uleme diterke apa mong difoto? ada yang dipokrek ada sing dikirim digital saiki undangan kan corone dipencet. Sekarang aja cara nyumbang udah beda kok Pak De. Gampang. Nek undangannya iki kok mung difoto dikirimke. Ya. Berarti jagonmu ya mung cukup moto duit mbok kirimke rono. Wah cerdas kuwi. Ide bagus. Lah iya. Ya, neng ya ono saiki model digital iki wis ono itu QR code. Dadi karek dinganu monggo transfer menawi mboten saged rawuh kok ya iso ya. Jadi itu bentuk yang namanya budaya Jawa, Cahayu. Iya. Jadi kalau kita mendapatkan yang namanya surat undangan Ya. untuk menghadiri pesta perkawinan, itu termasuk adat budaya Jawa. Yeah. Nanti gantian kalau Mbak Gantian Elisa aku yang misalnya menikah, nikah. ya, nanti yang tadi mengundang juga turut serta diundang. Oh gitu. Lah yang ngono ki tak pelajari. Berarti sesuk tak titik sapa sing wis tak sumbang. Kudu mulai ngono kan berarti modele. Wah, lah iki, Pak. Ojo iki wis ilmu. Upama Pak De Gareng durung ngono kan
ya berarti tak gitu kan. Kowe nyumbang gareng mumet anake lete mung setahun kok. Lah iya. Mulane kuwi ya terima kasih Mbak. Nggih bakune pokoke sasi besar ngaten niku. Ning nek wilayah Jawa Timur kebanyakan bakdo mulut. Bakdo mulut itu kapan ya? Lah suro terus Ya. sapar mulut bakdo mulut. Oke, Ya, suro, berarti sapar, 4 bulan lagi. 4 bulan lagi. Itu Ah. Jawa Timur kan Jawa sekitarnya. Timuran banyak sekali. Oh iya, untungnya aku ning Jogja wae lah. Kowe piye rek namu ya akeh ngene iki. Kathah, Pak. Oh, lah iya. Kathah. Sami ya. Kathah ning nek kula ndek gawe wingi pinter kok, Pak. Piye? Piye carane ndek gawe ra rugi kok. Lah piye carane? Kula suguhane prasmanan. Hah? Terus kula masang wong loro ten ngarepan. Heeh. Kula kenekoki jagonge pira. Iya. Diwawancara Iya, nek jagonge 100 berarti mlebu prasmanan diarahke mlebu prasmanan sebelah tengen. Oh. Yen jagonge ki Pertama 30 mudhun prasmanan sebelah kiwa. Kuwi apa beda apa piye to, Pak? Masakannya sama, cuma tulisannya yang beda. Tulisannya piye? Kalau yang masuk prasmanan 100.000 sebelah kanan, itu tulisannya selamat menikmati, semoga berbahagia selalu. Oh, yang kanan yang Nah, sing 30. jagonge 30 Ewu. itu juga ada tulisannya. Apa? Dugo-dugo. Kok yo ngono Oh, malah banget, diincim Le. iki le. Iya, mbok kayak piyai kayak Pak Mardi ini lho, julo rawel ya wis ya. Nah, semua kalau Pak suguhan. Mardi ini kan beliau orang mampu. Jadi Ya. diniatkan ini adalah untuk bentuk sodakoh. Untuk sodako ya. Ini semua yoga juga wis cetok iki ra ono sing kapiran malam ini ya Oh, kan. wis to iki gara Suguhan ra Hah? ono enteke. garek ngenteni mie godhog iki. Sembah nuwun Pak Mardi kan Langgih. dan Bu Sri ingkang sampun gelar ringgit wacucal menika langka karena sekarang itu udah masyarakat muda pengennya ki sing ringkes gak rampung rasa wayangan. Oh, Lah iya. ini kalau nggak diuri-uri kayak dari Pak Mardi, Bu Sri repot kita nggak ada wayangan ya Pak. Berarti intine Pak Mardi ora nguri-uri ning ya ngurip-urip. Ngurep-urep. Nggih. Niki malah wonten panyuwunan saking Mas Mujiono. Nggih. Mas sing duwe gawe Oh. ngersake lagunipun Podang Kuning dibawani sing ngaturke Mbak Elisa. Siap, nggih. Nika kula kirimkan juga buat Pak Mario yang dari Bayat tadi merapat, ada Pak Prastoto di Wonogiri nonton juga via streaming menika kathah Pak Tantu. Oh Sembah nggih. nuwun. Matur nuwun sangat. Assalamualaikum nyuwun waduh menika Mas Bugel Jakarta. Nderek wungon nggih Pak Tantu nyuwun lagunipun Indah Katresnan matur sembah nuwun. Menika saking Mas Slamet Sugito. Oh iya. Tan kantun menika panyuwun saking Mas Kabir IPBS nderek wungon Bulimbo mugi lancar sedaya. Monggo dipun aturaken Mbak, monggo. Ya. Nadyan wujud temong peksi Wong Sulawesi kok yang ini reng. Nek pas ngendikan cacat cuet Pak. Tapi begitu nembang teplek kaya lulusan sarjana Institut Sarjana Isi apa gitu. Ah, kaya lulusan isi. Lah kejaba kuwi tekono nek Sulawesi asline Sulawesi ngendi reng? Oh, Sulawesi itu kan nama pulau. Ya, Iya. satu pulau besar di Indonesia. Tentunya ada daerahnya ya, Mbak ya. Iya. Daerah mana itu? Daerah Ya. itu tengah, Oh, jadi center of Sulawesi. Oh, tengahnya. Ya, bapakku seko toli-toli, bapakku seko toli-toli, Bapak soko seko toli-toli. kok kaya tahu kenal alamatnya aku. Iya, ada di Google Map ada. Toli ya. Ya. Tahu Terus ya? Toli-toli. Ibuku seko Lambelu. Seko toli-toli karo seko Lambelu. Podo tengahe tapi adoh. Hah? Podo tengahe tapi adoh. Bapak dari Seko toli-toli. Ibu? Ibu seko Lambelu. Loh, Kuwi Gulon Wetan. Adoh, tengah podo tengahe tapi adoh. Lambelu ki nek Jawa ki lambemu iki, Nduk. Kok lambemu gimana toh, Pak De? Nek Jawa ki artine lambelu ki lambemu. Oh gitu. Oh, Nggih. tapi bukan itu, bukan beda. Bukan tuk-tuk kan, tuk-tuk maksudnya. Oh, tuk-tuk ora tuk-tuk. Tuk-tuk ki lak ngetok pintu tuk-tuk.
Tutuk. Benteng. Dipun lajengaken Mbak Elisa. Mas Gareng. Nggih, Nika Mas Emon nika. Sedulur Alus manis neng Ya. Menung wasawenggan kung lana golek isi podang jenar Neno nening iba bunga henga tiku nano neneng nyandeng bisa dadi matur nuwun. Menika wonten ugi panyuwun inggih menika lagonipun Podang Kuning menika saking beliaunya Mas Yuli Buntalan. Ya. Matur nuwun sangat. Saking Pak Basir Kertosono nggih kepareng mirsani tan kantun monitor saking Surabaya Pak Waris Sugiono. Wah iya. Assalamualaikum Mas Tantut. Menika nderek mungkon badhe nyuwun jeneman kandhek saking kula Andre Pati nggih mengke kula aturaken ya. Ya diaturke Podang Kuningipun Mas Gareng. Nggih ya. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku ngeleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyawa leyang tak sawang mencok neng apa kekancangan tak rinding soka lakon nyandeng slirane ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podang atudut ati kapranan
Matur nuwun ning ampun nggase. Oh nggih. Piye ta sing diarep-arep karo Bu Mardi iki sampeyan kuwi. Oh lah nggih. Nggih Wati siap. Pun setahun kepungkur kok niki. Setahun kepungkur jope wis suwe banget kaya. Leres kondangu sanget. Suwe banget do. 24 Pak. 2024. 2024 wae 2024 awal sing Iya. paring dawuh. Lah iya. Dadi iki gambar duwite kaya ngopo ki ya wis ora enek iki. Sebabnya apa? Pun lunas dek setahun kepungkur ya, Pak. Ya padha no ya lunas sang kepungkur kabeh kaya. Nyaur utang ya Pak Dewe. Nggih. Mulai gara-gara assalamualaikum. Ya ora apa-apa, Reng. Nggih, Pak, wong jenenge wong labuh tresna, labuh marang budaya. Niki ngemen-menke Pak Mardi iki sing nimbali. Mbak. Ora mung suwe ning ya sisan dilunasi sisan iki hebate ning kono kuwi. Nah, Moh tanggungan piyayine. moh tanggungan. Nggih, nggih. Mikir pas hari H gitu. Moh tanggungan karo menyegerakan kebaikan. Baik, nggih, Kebaikan ben kek barokah. Menika Pak Mardi ngersake lagunipun Liwong kalian Jenang Gula sing nindakaken nggih menika kadang kula Mbak Elisa ugi. Dawuh Pak Mardi niki, Pak. Nggih. Weh, Siapa Pak Mardi nek nyuwun mengko Bu Mardi mesti munggah nyawer. Oh, Adat saben nggih ngoten, Pak. watake Bu Mardi iki piyayine ora isowan kok. Mila nek jenengan wau ki kok ngendika Pak Mardi piyayine anteng pira-pira iya ning sing ngenyang Bu Mardi. Heeh. Lah ning ngenyange kuwi kok terus bakale kagem nyawer, Pak. Lah nggih, leres menika. Intine tetep bali melih, Pak. Nggih. Bali melih. Mulane kuwi weh jan luar biasa. Menika saking Mas Ragil sing dalu iki tantut ngapunten mboten saged nuweni amargi wau main turnamen bulu tangkis. Ngrek nyimak mawon saking griya suwun pertanda Mas Erik nggih. Matur nuwun menika. Tan kantun assalamualaikum derek nyimak streaming kemawon nyuwun gending podang kuning kita antut menika saking Pak Jenggot Semarang. Iya. Kala wau sampun. Iya. Katur Mas Dalang sugeng dalu nyuwun lagunipun ayang-ayang saking kula penggemar berat Mas Ari Tangerang matur nuwun sangat. Tan kantun menika Pak Gofar saking Nolokerto matur nuwun sangat warga SKTS. Oh iya. Iya ngapa? Salah satu sing milih ben Mbak Elisa dhewe menika Mas Gareng. Ngoten nggih. Nah, antarane Liwong kalian Jenang Jenang Nderek Gula. masyarakat pripun iki Liwong napa jenang gula? Liwong nggih. Liwong. Wong jenang gula. Oke, Toto-toto Bu Mardi. Nggih, toto-toto Bu Mardi. Ning nek nyumurupi Mbak Elisa ki mau nembang iki ora kaya nek beliau nyaki ya kudu bawa sing apik. Lah piye ta? Bawane gandrung antarane Mas Gareng karo Mbak Elisa. Tak ngibaratke Mas Gareng iki mau wong lanang kokoh ketoprak ya kuwi Wiratmaya, Mbak Elisa ki mau Sri Huning. Tak kira nek kula Pak Mardi, Dek Elisa Bu Mardi ngoten. Ya ora kuwi le. Kaya apa Mas Gareng? Monggo cahi. Ya diwiti sik. Barang riyen nggih. Napa? Pelok barang riyen napa langsung? Loh, Liwong niku pelok 6 nggih. Enam, nggih. Wah. Tuk tuk. Tuk tuk. Sriuning katresnanku. Tuk tuk tuk. Wonten dawuh Kakang Mas, Kakang Wiratmaya. Sumurupa ya wong ayu. Ora ana wanudya kang sulesta ing warna ning alam donya iki kejaba siji mbokku loro sliramu Sriuning. Apa ya tenan sing Mang- dadi kandamu? Mangkono Sriuning. Mula banget tresnaku marang sliramu Sriuning. Lakone terus piye to Pak Hendri? Piye Pak? Silapa Nggih, iki? boten ngertos niki lakone. Lah kuwi karo nembang karo gandrung ya. Aku pengen gandrung sliramu. Wah iya. Cahayu. Ya ngapa? Bapaknya apa? Pamintaku ya kena, ya ning tawang ya kena genti-genten. Ya. Yeneng tawang ana lintang Niki jan
janjane Sri Uning niku remen napa mboten nggih, Pak Piye? Sutradara? Pripun? Kula niku seneng mboten kalih Wiratmaya niku. Oh, seneng. Seneng Oh, we sini. banget, Dok. Oh, tenanan. Seneng we banget. Oh. Parisan aku apa jenenge? Aku turu mbok pok-pok ben angler. Oh ya, Mangane mbok dulang. tergilo-gilo. Kon aku ngentot mbok adahi plastik. Oh ya. Seneng kok, Nduk. Nah, Oke, iya. oke. Cahayu aku ngenteni Janjane apa to sing ngalang-alangi Mas? Nek pancene wis tresno, gono tresno, aku tresno, kita tresno-tresnonan, ngopo ra gek piye ngono? golek ragat Oh, sih. lak ya ngono. Wong rabi ki perlu ragat ora mung tuk-tuk brus. Ragat eleh ragat. Marang. Oh, coba. Marang Kakang Mas. Marang mega engang koso Sing wedok genti. Ya. Sun Sentakon wartane reki gandengan lo jenenge wong pacaran kok mung Iya. sawang-sawangan iki terus Aja sawang. pacaran cara ngendi iki ketoprak kok gobloke ora Lah kula ki wayang nyemung manut dalang, Pak. Heeh. Engko nek kula diken gandeng ki tak gandeng, Pak. Lho iki ning panggung. Sing tak enteni iki jane yang gandengi iki kok, Pak. Ya digandeng to Mas, Wah, kayak karo jan- mlaku gitu. Kaya TV zaman tahun 80 Kok iso? Nggih. hitam putih. Ya Kok ora. idam putih piye? Putih mriku ireng nggen kula, Pak. Waduh iya iya. Ayo karo mlaku-mlaku ya, Cah. Iya. Mlaku ning ndi Mas? Ya ning Tegalan. Ya paling ora mlaku-mlaku ki ana dalan-dalan sing endah ngono. Sing endah-endah Ning ya, taman-taman ngono. Ya, malam pertama embane kaya putra-putrine Pak Mardi Cahayu. Oh. Sok tak tanggapke Pak Wayangan? Tantut. Oh iya, aku ya seneng nek nonton wayangan Mas. Ning kowe janji lho Mas, nek awake dhewe sida bebrayan, Iya. ora ngeliya lho. Mung ngaku sak teruse. Ora, Nduk, ora. Tenan? Ora bakal ngeliya. Tenan. Sing ana jroning atiku, ana jroning kalbuku ya mung sawiji sliramu. Wong lanang nek arep ngentukke wong wedok ya kaya ngono. Ngene Awal-awalane. Ayo lah wong lanang ngendi padha wae. Heeh. Janjiku eling. Janjine eling terus, Pak. Sumedhat. Kowe genti. Oh iya gentinan cowok cewek tuh. Kowe genti-genti ngono lho. Balancing to ya Mas. Sumedhat ras sing tias ingsun. Iki dipirsani Mas Bugel saking Jakarta. Mas Bu. MC Mas Oh, Tantut oke. single Mas Bugel Cake Sragen via Jakarta nggih ngoten. Tenan Mas Maman Nadilanang nusul masih nggih matur nuwun. Ya. Terus ke. Nimas ingsun Mersa marasapa Tan kantun salam kagem tim bola voli putri Jonggolan terutama Mbak Yani kagem Mbak Yani CS suwun kagem kita tantun salam sehat lalu dari Mas Erik. Oh ya. Terus ke. sinaksenan bumi putra Bumi langit. Bumi langit. Bumi putra kira asuransi. Wah iya lali bro bumi langit Wangune sasi ki lho bayar wong iki. mula kula ki karo ngelingke Pak Tan kantor Mas Tulus warung Tombol Luwe saking Cikarang nggih dipelajengaken terus ke ya. Tangi sing tias
Kok saja bingung apa to, Kakak? Nggontangi sing tias iki rada kaget. Kok kaget apa sing marah? Pemenggalane kudu pas. Lah iki mau kepiye? Nek iki wis pas. Oh, nek Sing wingi sing ora pas. Sing wingi kepiye? Sing ning Magetan iki tak ngising tias. Niki pas iki. Nggih, wah jan. Nganteni padang rembulan. Mangga dipun aturaken menika ugi panjenengan saking Mas Taufik Hidayah Sabtuaryanto tan kantur Pak Jeki saking Malang matur nuwun saking derek bungon saking Samben. Oh ya. Mangga dipun aturaken nggih menika liwungipun langkung rumiyin. Ya, mangga dados ya. Langgam rumiyin? Nggih, langkung rumiyin. Iya. Terima kasih Mbak Elisa. Wah luar biasa, Mas. Saestu wis ora nguci wani pokoke Mbak Elisa. Piye? Multi talenta. Napa mawon saged mayang ya luar biasa. Mayang payang putri, dalang putri nggih hebat. Waduh tenan. Nembang nyenengke. Nggih, wah. Menika saking Mas Slamet, Mas Tantun dari bungon mawon saking Pos Kamling Ceper nggih. Waduh. Halo Pak Tantut, aku pun. Halo. Wilujeng dalu menika Pak nderek monitor saking Pak Tarno Tania Jaya. Lah iki. Salam rahayu, salam budaya nyuwun lintang asmara. Oh waduh. Nyuwun panjenenganipun Mbak Elisa juga ya. D Darman bebek ya rawuh. Waduh kalau Mas Jinggo. Wah. Alhamdulillah neng jaba. Wah iya. Lah monggo pinarak mawon. Ya wah penonton ya akeh kok Mas iki. Lah ya. Ya diaturke Mas Rangga diaturi pinarak ning pepanggungan ya Mas Gareng ya. Adiku lanang, mrene adiku lanang. Monggo Mas Rangga. Iya. Monggo pinarak mriki Mas. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota. Sugeng dalu Mas Rangga. Mas Rangga sugeng dalu. Wilujeng dalu Pak Tantut. Waduh dadah. Sugeng dalu Mas Rangga. Wilujeng dalu Pak Deku. Waduh ya. Niki putra swargi Mas Singkek. Kakang kula niki dados keponakan kula. Tasih klebet ponakan niki. Nggih ning pun kula notariske nek kula anggap anak kula dhewe. Oh lah nggih. Oh, notariske teng dipun didadekke putra saking Pak Tantut. Nggih, teng Pasar Pedan. Malah pun Lho, kono ning notaris ning Pasar Pedan ki eneng kantor goblok nggih. Oh, kantor notaris pun wonten Pasar Pedan. Langsung stempel tok resmi nggih. Mas Rangga dadi putrane Pak Tantut. Wah, klebet mlebu kakak nomor 17. Niku kakak pundi? Lah saiki nek kuwi ning dhuwurmu kuwi eneng Ganjar, terus eneng apa kuwi eneng Pras, eneng Vito. Long Vito lah diakoni bapakne, dadi dia piye meneh. Mulai lah ya, wah jan menika Mas Rangga. Mas Rangga, nggih. Sampeyan lajeng nembang Lintang Asmara kali sinten iki panyuwunanipun Pak Tarno Tania Jaya. Nggih.
Wah. Derek mawon, Pak. Ora, saiki aja nderek mawon. Nang milih, Nggih. Pak. Iki nek Drias wis tahu. Nggih. Mbak Mupita wis tahu, Mbak Sampun. Putri wis tahu. Kowe sing urung tahu sapa? Butarni. Aja ya kuwi ketuweken iki nek ndak mungset-mungset ngene malah engko malah. Lah nek awakmu duet karo Butarni lak malah kaya arep mreksake mbae to Le. Ya mulane kuwi ya kuwi. Nah, karo sapa? Karo sapa Le? Milih. Nah, kene milih. Wong lanang niki lak menang milih nggih Pak nggih. Nggih. Menang. Lah niki ngene, iki adalah kesempatan yang luar biasa buat kamu. Nanti dipompong, dilebokke nang nggon TikTok dan sebagainya. Oke. Ya lah, ben kowe dadi apa kuwi presiden kondang apa kuwi dadi warang apa lah wis dadi wis pokoke dadi calalan kondang ngono ae wis. Nggih. Nah, karo Mbak Elisa. Nggih. Wah, Mbak Elisa. Duet karo Mbak Elisa. Kok lebokke TikTok. Heeh. Wah, kokeh sing nonton. Wah iya, saniki ngeten sadurunge Mbak Elisa jumeneng iki nganggo anu sik serampat sik kowe joget serampat. Anu, Dek Rangga. Rangga. Dadi sing mriko ngoten Pak Embane. Iya. Disiarke rumiyin ngoten. Siarke Oke, rumiyin. oke, oke. Nah, kowe sik nyarke kowe sik. Cek mriko Dik. Kene sik, kok kene sik. Nggih. Iya. Tamu kakung putri, keluarga Bapak Marti Kang Manggugati, keparengan nampi sowanipun Dik Rangga. Monggo para kanca, nggih, serampat pakurmatan kangge Dik Rangga. Iya. Mangga. Mlaku sing gagah. Miwit ditembang langke. Buta wewe. Yo neng. Yo neng. Kaya anu kok. Kayak dagelan Jawa Timur, Pak. Sopo? Anu. Sopo? Lah kok ya nek sing WA. Piye? Ngono wae aku ya iso. Pras. Oh, peras. Oh. Ayo coba nek pancen kowe iso. Meri ceritane Meri. Arep kaya Jawa Timur jok klitik jok kluthuk katane kan. Ayo karepe. Kaya iso WA barang apa to Pras. Lah mbok yo matur karo bapak lah yo mesti diparingi to yo. Wah, iya. Gur pengen serampat kok. Wis kendang rene nak serampat nah. Kowe pengen piye? Nah. Pengen tenar apa piye? Ora. Oh ya wis. Mambengi mulai wah wayangane mau dalu ngasta, Mas. Mas Pras. Mas Pras. Berarti betul pengendang piyambak king griya. Oh, Sinten, Pak? Jam 10:30 pun mingkat pengendange. Pendang ketipung. Nusul. Mbak ini sama kok, Mbak? Maka, Bang Ayu. Wah. Pokoke sembuh. Mumpung temu kok niki kula niku mung sebatas kepingin nglegani atine ponakan kula. Oh lah, jane Mas Rangga to yang pengen tuh. Iya toh? Dalange barang. Tegese Jenengan niku pengen duet kula kali Mbak Elisa. Nggih. Lah iya. Ya ngono. Bener. Wah, gepuk ndasmu kowe. Ngopo rumangsane iki rene kon-neko lho. Oh iki wis Nggih. ditresnani kali Pak Mardi sesuk rentuk mulih kok, Dik. Lah nggo apa? Nggih napa Pak Mardi? Arti gue merek bakmi kok. Ya, pilek bareng Pak De, pilek bareng sepira ya.
Waduh. Ayo, ora sik, ayo Mas. Orjene mah reng. Ya. Pandeng-pandengan lho, pandeng-pandengan. Pandang-pandangan. Iya. Nek anu mandang berarti mandang wajah entuk wajah. Lah ya toh iki ya piye carane? Iya. Tuh. Pilih. Pandang-pandangan. Dangak Dangak lho, Le. Sing sini-sini wong tuwa lho kowe. Kaya cekelan tangan, dong-dong itu cekelan tangan. Piye kira-kira nek dangak terus ngono neng gulu keju mboten? Kemengi, Pak. Anu, sak gaduke mawon, sak gaduke. Ayo enggak. Wong ayu tresnamu kinarya tangga. Ngeten cah bagus. Pripun? Gandrunge sing totalitas. Sing total, Ya. jane bareng ngene to terus aku karep. Wah, ngono. Piye? Nek Mbak Elisa rekoso ya kowe wae. Wis sing mubeng ning keleke. Ngene lho Mas ngene. Iya. Wong Coba, ayu. iki piye? Ngeten ta. Iya. Terus Contone. mubeng ser. Nah, taplek Nah. sing kakung jengkeng, Nah. sing putri lenggah. Nah, Ngono. Contone lenggah, contone Coba, lenggah, coba ya. contone lenggah. Nah, selenek. Nah. Ngene Ngono. iki. Dang ya. Dang ra. Gandrung ngene iki. Siap. Nah, Wes. ayo. Monggo. Ayo, alah ngopo nilik ya apa kuwi? Balik nggon wong ayu. Wong ayu. Ya, pandeng dulu. Aja lali mubeng ser. Ya, pandeng cekelan tangan, mubeng, lenggo. Mubeng. Beng, Wes. pandeng, rayuk tangane, Iya. gegem pelurut ali-aline. Iya. Nyopet jenenge. Wes. Wong ayu Tangane. tresnamu kinarya tamba. Jengkeng. Wah, Piye iki? wetenge kemajon. Apa ana kesulitan cah bagus? Ana kesulitan. Wetenge. Supaya ngene wong wedok ki iso seneng mergo dipangku. Nek Nggih. umpama kok jengkeng ora iso mengkurep. Mengkurep. Oh my Lho, God. ibaratnya pemerasa lu nggo kursi lu nggo dingklek. Oh ya, pandeng dulu ya, Pandang dulu. cekelan, Ya. mubeng. Terus Pak Brek terus ningge mengkurep terus Mbak Elisa nundi. Nah. Ora kok turu mengkurep ora ngene lho. Nah, ngene. Nah, ngono lho. Ngono. Jengking. Nglegani pasanganmu, Ya, nglegani wong iya. wedok. Ayo. Kok wis Ayo, weh, ayo. Totalitas. totalitas. Susah jero Tangan. ning Ser mubeng. batinku. Mas, ayo. Ya mendah. Makan, lenggah. Terus Ibaratnya iki amben, rodok rene. Ya, rodok rono. Waduh, ambene ndayek rene, Pak. Tak cagai. Nananeng. Wong bagus antap narasa atimu Kosong. tresnaku tulus ning Iki batine ahline lek kuwi ahline gojok ngono kuwi. Mboten. Ora lho. Jenengan niku lahir batin. Oh, iya. Wis dinotariske. Wis ditok stempel enek pasar Nah, beda. edan. Bagian. Ya, diaturke. Ya, mekah. Setia
iki piye lah. Dadi Wah, wis ora engko cah kuwi engko sesuk awan ra iso turu kuwi. Lah ten apa, Pak? Karo Mbak Tatin kae yo awale ora iso turu. Karo Mbak Elisa cah kuwi nek karo wong wedok ayu ngono bingung. Terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Wis tenan wis. Oh ngono, arep seneng karo cah wedok malah dirusui karo lekne ngono ya. Lah iya. Kuwi ya like sing ora cetha. Cetha. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, Pak. Perkawis mengke Gojek disambung wonten ing Manci gara-gara. Panci gara-gara Ora liwat iki mau tak kinturke kagem lek mujine lek Marmi lagune iki. Istirahat ning dalem pokoke sing sehat. Lah iya. nggih. Nang kantor Mas Emon ya nderek Biro Leres, Pak. Sungkawa ya Mas ya. Leres wong niki sedaya sing ngurusi Mas Emon. Lah nggih. Mongko sore wau Mas Emon nembe nandang Sungkawa kita. Ibuipun tercinta sedo Lah nggih. didongake Mas Emon mendapatkan ketabahan. Amin. Ibu ingkang sampun sedo diapura sedaya lepatipun dipun Nggih. papan panggenaken langkung tentrem langkung ayem wonten ing jaman kelanggengan. Amin. Matur Amin ya rabbal nuwun. alamin. Ayo swangesaning sinuwun ndek nampa duka nduk. Ayo tak derekke Mak ya. Kuku sing tuwaku melun ngening biasa ngabeki kawengku sagung jajahan ing ong nanging sang tangi sang resikane putra kang anjok saking miyati Permara mangus wuyung ngabrengeng kati karo naning kaswasyaning marga man malatkung oh